iblis laknat sak bedaing bumi leketeking jagat. Mau, mau. Amuk Surabrata, Jaya Brata, Jaya Ludira. Gegering Jawi, ramene pasewakan agung. Gegering Jawi, ramene pasewakan agung. Untaping sawernaning kewan alas kang sarta galak dipun pandhegani dening Patih Sima Umbang. Kelana Sewandana agidang tongke para prajurit musik agul-agul. Aja mung prajurit musik rucah-rucah. Dadi permaisuri Gusti Prabu Singapareng. Sapa kang dadi pepalangku? Sapa kang anggadang apa kang dadi gegayuhanku? Lena pangendamu kelakon gagyak kala mangsa. Kula ingkang sowan Gusti Patih, kula sumanggaken kakang. Kelana Sewandana, ayo cepet aku, Prabu Singonebah, kang bakal ngobrak-abrik para prajuritmu.
Lengur. Lengur. Oh, ayo, lengur. Ya. I love you full, lengur. Mijilipun banteng penonton sing wonten ngajeng mboten usah ngadeg. Nggih, lenggah kemawon, lenggah kemawon. Nggih. Pratanya Banteng Sewu. Wah. Suro. Suro. Manggala putra wis dadi kembange lambe kondang bantengane uga seblakan bajute budal saka klitik diiringi rama pegon sigrak kedang keplak goyang sing padha nonton lekane wasana Prabu Kana Sewatana kang ayu bagya wong kang padha teka sanjata pemimpine bocah Kyai Samandiman putra ngayahi kewajiban salah hae ayo padha hae sing ning ana adoh ayo padha nyedak mrene salah awe-awe ayo padha nyedak mrene sing ning ana adoh ayo padha nyedak mrene Suro. Sura Suro. Nggih, pinarak mawon. Sing wonten ngajeng pinarak mawon, lenggah kemawon. Sing guri ben ketok, sing guri ben ketok.
Ya kembali kita senang-senang bareng sore hari ini. Manggala Putra tetap ciptakan suasana aman, terkendali dan kondisif saudaraku. Barengan kaloran betul-betul luar biasa. Manggala Putra. Aku tahu kamu seorang bajingan. Aku tahu kamu banyak jurus andalan. Matamu stereo, tinggal lagi kegagalan. Kamu kan lagi menang, pasti bakal kebobolan. Tapi ada satu hal yang harus kamu tahu. Wanita juga tak mau bila terus kau tipu. Satu pasangan tak cukup, dua simpanan juga tak cukup. Emang dasar kamu bajingan. Apa lagi kamu mau yang gimana lagi? Emang dasar kamu bajingan. Ayo bobo, goyang bobo. Manggala Putra. Barengan memang luar biasa. Iya, tapi ada satu hal yang harus kamu tahu. Wanita juga tak mau bila terus kau tipu. Satu pasangan tak cukup, dua simpanan juga tak cukup. Emang dasar kamu bajingan. Kamu mau apa lagi? Kamu mau yang gimana lagi? Emang dasar kamu bajingan. Satu pasangan tak cukup, dua simpanan juga tak cukup. Emang dasar kamu bajingan. Apa lagi? Kamu mau yang gimana lagi? Emang dasar kamu bajingan. Ayo persiapan. Nadia, Dalam kakek. Siska. Pokoknya aku bangga padamu pokoknya ya. Ayo persiapan para DJ, goyang semodok, goyang semodok. Goyang semut. Otok-otok unine tekek, Cino kotok arane singkek. Telo garing jenenge gaplek, nek wong wedok nakal jenenge anu apa kuwi lho. Tekek. Aja banter-banter, aja banter-banter. Otok-otok unine tekek, Cino kotok arane singkek. Sandal kayu jenenge teklek, nek wong wedok nakal jenenge jenenge senengane kakek ngono iki. Senengane kakek. Kuwi ngono betah melek. Usah. Usih. Ayo, lumah meneh. Sis, miring sis. Lho Nadia. Aduh, kok malah jengking. Wil. Jengking.
Putra. Suruh. Oh suruh. Yuk, aman, terkendali, kondusif. Untuk rekan-rekanku semuanya, terima kasih. Barengan kaloran kita goyang kembali Manggala Putra. Ada Jordan loh. Nadia Eliana Siska Rizkia. Pepe apa? apa? Mama zona. Apa? apa? Dari jatuh cinta. Apa-apa? Apa-apa? Pandangan pertama. Asal. Kata apa? Apakah kita berjumpa? Ayo goyang, goyang. Senyum tipis dan menawan, dia manis yang dimakan, malam terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan, dia manis yang dimakan, malam tak bayang-bayang. Kita goyang kembali bro. Enjoy bareng. Damai selalu saudaraku. Manggala Putra. Esek esek. Esek esek. Esek esek. Esek esek. Bete apa? apa? Suruh papa sona. Apa? Ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa? Pandangan pertama. Kata apa? Kapankah kita berjumpa? Oh enak. Ayo tangannya. Tipis dan menawan, dia manis yang Goyang semutnya mana? terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan, dia manis Kalimantan. Paulang rendah bayang-bayang, bahagia. Senyum tipis dan menawan, dia manis Kalimantan, malam terkesan sepanjang malam. Ayo goyang. Dia manis Kalimantan, malam tak bayang-bayang. Surau, surau, wis.
Mak
tak jak urip bebarengan. Kula niki prawatu. Alah ora apa-apa. Umur kula 35. Tuwek-tuweke ngambil kok. Apa boten katuwang keton buri. Saya tuwek saya akeh santene. Saking gunung kula anake Motani. Natyan sira wong gunung enang-eno. Aku sagut mbok jak bareng matur. Natyan sira wis dadi prawan tuwa. Aku sagut macul nandur telo. Boten nyonon boten nira. Lho, aku priye? Prawan tuwa dilamar jejaka. Kok roh aku cek Joko? Kula maling nggih Mas ampun citra. Kula pencang ponangan tos disiya-siya. Manggala Putra kagem bahar saking Jati Kalen sugeng wedangan tekan ya gedhe iki ya penak Mbak prawan tuwa Manggala Putra Jordan Pro luar biasa. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelangan raya abang suprawan gawe bimbang apa gelem tak jak urip bebarengan. Kula niki Ora apa-apa, iki rungokno. Natyan sira wong gunung enang-enang-eno. Aku sagut mbok jak bareng matur. Natyan sira wis dadi prawan tuwa. Aku sagut macul nandur telo. Teloku tak tandure ning nggonmu ya. Telo tahun lho. Manggala Putra Kula benci para ngantos
untuk Anda semuanya rekan-rekanku, saudara-saudaraku terkasih. Sekali lagi ciptakan suasana aman, terkendali, kondusif. Ngono lho nggih. Wis to pokoke jaranan kok nek aman. Lho ijine yo penak ngono. Jadi bapak-bapak dari tim keamanan, jajaran Polsek juga Polres Nganjuk, dari Koramil, Kecamatan Ngronggot, ikut nyenguyung, juga kasih support yang luar biasa. Matur sembah nuwun. Diva-divanya Indonesia kembali menemani Anda. Manggolo Putro, ada Jordan Pro dengan gema suara yang menggelegar dunia. Nadia, Eliana, Siska, Rizkia. Nadia, Siska, Ya. ini ada tensi request dari bapak-bapak tim keamanan dari Polres Nganjuk. Panjenenganipun menika segoro angin. Nagara. Oh negara, aku enak seneng segoro sing banyu. Aku seneng sing berbau air. Oh nggih, seneng sing banyu. Yes. Nah iki aku karo penyok wis disiapi tisu kok. Aduh. Lagi ro iki sampai matek ya Allah ya ini melok manggolo nek penyok isangune tisu lagi ro iki aku. Ampun. Ya, krek kok. Oke. Kakek, kaos kek. Oke. Yang mau membeli kaos Manggolo Putra. Nek perlu kaosnya dijeber mbak gambare ben ketok. Nggih. Lho Kaos ngono. fans. Wong bakul ki piye apre payu ngono. Heeh, lah wong ayu penonton ya penasaran karo gambare. Lah sapa ngerti nek nengko nek gambarku wae yo. Ya ora ngerti kok. Gak enek kek. Ngono ya. Enek gambarku. Enek wong nang TikTok dikeruyuk wong akeh apa meneh ning kaos. Ini masih tersedia ya kaos fans Manggolo Putra, masih lengkap dia ukurannya. Terakhir ya, terakhir. Mau sing jaluk mau tak layani saiki. Ya terakhir. Enak sing cilik, enak sing gede, enak sing M, L, SM, lengan pendek, harga sangat terjangkau, harga sangat murah sekali ya. Oke, ada M, L, XL, double XL, juga XNXX ya. Apa tau mbak ukuran kok XNXX? XL. Oh XL. Oh lah film oh Ya iya. tak layani saiki ya. Terakhir ya. Terakhir ki maksudnya adol kaose ngono to. Nggih. Beh, genahno. Lah terakhir ki maksudnya apa penonton yo tanya-tanya lho. Oke, request dari bapak-bapak tim keamanan dari Polres Nganjuk, juga Polsek Ngronggot, dari Koramil Ngronggot. Selamat menikmati, terima kasih, selamat bertugas. Barengan Valorant luar biasa. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu. Coba kawan. Sing nate Tunjukkan pesonamu. aku sawise ngrampungke urusan. Manggolo Putro. Jordan Pro, terima kasih.
Loh, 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 loh. Ingin melepas rindu saya. Ayo goyang goyang. Tapi sampai ada angin. Gaya desomu rasane wis ra mungkin. Wis beda semenjak jarak teko.
janji ngancani tekan mati Dewi isih besok guyu bebarengan ora krasa saiki mung kari kenangan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya tulung ngomong kurangku ning ngendi nganti kowe ngremo atiku kene iki pas pisah ra apa nanging ning kok ya lara kelangan wong sing paling tak tresno Mas yo urung iso trimo koe disanding wong liya aku yo iso apa puasno kadokno karo pilihanmu saiki sikapmu tak kangeni ning kahanane kowe wis ayem ning beto ati
Thank